mendak, jajak sik mendak ngerti terus mendak nurut. Nah, ya ngono lho kuwi penak-penake ngono kuwi. Masa penak? Ya. Ayo, Mbak. Ayo yo. Tak sangka. Tak sangka. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Barokallah. La kaula wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun Mas Minto. Nggih. Wondene dalu menika saged sowan dalem agung beliau Bapak Haji Imam Syafi'i. Insyaallah dalu menika anggenipun nglenggahaken panjenengan ngawontenaken tasyukuran ridho lan hidayah barokahipun lumeber dumateng sedaya warga masyarakat dalu menika. Allahumma. Amin. Nggih. Niki mboten kaya-kaya bengi niki Mas. Pripun? Masya Allah jan tenan. Pak Syafi'i niku leh ngenak-ngenake kula panjenengan ora kaya dalu niki. Nggih. Wis kula mriko nggih langsung nika nggih sekolahan TK niku. Sekolahan TK niki Pak. Pripun? Masya Allah jebule fasilitasnya ora umum. Kamar mandi. Nggih saking lomone kamar mandi mon mboten duwe Saiki lek lawang. wis kamar mandine apik Mas Joklutuk kon ngomong piye? Pripun? Biasanya lek kamar mandine iki ndak tersedia dengan baik kan Loh. kok ora nek sing lampune mati. Mboten niki sae Pak Iman Lah, niku iya. sae. Demi bermasyarakat yang baik, mula kamar mandine dipun kasih ruangan khusus. Tanpa pintu. Tanpa pintu dadi sinten-sinten saged nika. Sing pundi sing nek pintune mujane pintune ngono lho. Lho, kula teng mburi omah dadi teng latare wong. Mboten dadi teng latare wong. Niki mau jenengan rawuh mriki Nggih. sowan mriki saking dalem napa saking pundi Mas? Saking Yogya, Pak. Oh saking Yogya. Nggih 5 hari wonten Yogya lajeng mikir dalu lanjut mulih. Mangke riyen kok 5 haji teng Yogya niki teng mbok enom apa? Mbok nom sinten? Lho. Jenenganipun provokator. Mengko nggih duwe bojoan teng mriku melih ngoten. Bojo niku insyaallah kula tetep siji. Heeh. Ya siji Ponorogo, siji Tulungagung, siji Kediri, siji. Dadi ngoten lho Pak diratani Lah ngoten. iya, seniman iki lumrah. Lah napa to? Wong sing penting nyambut gawe kok dadak Ah, iya, bojo. iya. Jenengan asli. Mula aja sok maido karo liyan, ndak malah ketularan. Kono maido terus tapi tidak ono. Mboten niki pancen sing kula contoh Mas kula niki. Ah iya. Niki gen tatanan keluarga sae Pak. Ha-ha. Kula dalu niki kula mboten ajeng tutur-tutur putranipun Pak Haji Imam Syafi'i mboten. Kersanipun menika. Nah, Pengalamipun kokeh niki timbang kula, Pak. gak oke sampean. Lho. Kok Kono sik pisan kono pindho ping 3 kok. telu makleke kuwi ya. Lah piro? Wong kene lagi siji kok telu piye to kok. Lah sing ngomong loro ke sapa? Kuwi pas lali. Ngono lho. Aduh. Ora ngerti kok Ah, iya. jenengan. Jelaske Mas Kluthuk coba jelaske. Niki Mas kula pun nganti panjenengan getak. Soale bocah niki gampang panas. Ngoten lho. Panas kon gimbal es. ngono. Awake gampang panas. Soale niki titisane bae ngoten lho. Ayo. Omong ora me guyang-guyu tok. Piye to? Yo sabar to. Mikir dicedhake. Nah, ngono. Ora lecok. Ura-ura kok kowe dadak ngetokke lapat sing ra kepenak. Ayo. Arep ngomong apa? Loh, tuturana mantene. Nuturi apa keluarga kowe murat marit kok nuturi gedeng aja iki. Ora kok murat marit. Yai sepuh sing rawuh bengi iki karena ora kok tegese rawuh mirsani mboten. Iya, iya. Ning ya juga urun doa restu. Nah, Alhamdulillah ing dalem menika ting daleme Pak Klopo, mugi-mugi sedaya Kowe ora angger jebles contongmu lho. Wong daleme Pak Imam Syafi'i Pak Klopo iki. julane apa? Pak Bathok, Jerone apa? Klopo iki. Lah iya. Iya nih Pak Bathok Pak ora Bathok. Pak. Nah, ngono. Pak Bathok, Pak. Haji. Pak Bathok, Pak Haji. Alhamdulillah ing dalu menika syukuran mujuke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu menika ndawuhke putra lan putrine menika ujare Pak Bathok, Pak Haji Syafi'i. Alhamdulillah. Pak Haji Syafi'i menika alhamdulillah siji syukuran mujudke syukur putrane jedaupan, sing siji syukuran mujudke putrane sak menika dipun angkat dados PNS Pak Minto. ya. Betul lho. Pak Minto. Betul. Dikukuhkan sebagai anggota Dewan Pendidikan Kabupaten Kediri. Kediri. Si putrane. Oh iya no. Mbak Putri itu sudah menjadi Dewan Pendidikan. Ono king Kabupaten Kediri. Putrane syukuran. Syukuran apapun bentuknya yen wis diweni kanikmatan karo sing kuwasa, ya wajibnya seperti ini. Ning sing Syukur. rapas siji Mas iki. Pak Haji Bathok sing rapas siji. Napa? Lah sing disyukuri iki telu kok syukuran barengke ngene ora rugi. Loh.
Mboten rugi to, Pak. Mboten rugi. Rumangsane ping 3 terus ping 3 ngoten. Sing rugi awake dhewe. Pak. Pak Minto. Pak Haji Bathok menika nyelengi nglumpukne. Iya. Wis paribasane nglumpukne iki wis pirang taun. Angen-angene alhamdulillah dalu menika saged kalaksanan. Kudune wujude jenenge awake dhewe iki sebagai seniman seniwati bersyukur ora terus nggih mongso tak ping 3. Lho, lek umpama ping 3 apa awakmu ndak gelem? Loh, ya gelem lho Pak Minto. Lah ya patut disyukuri to. Ya aku melu no nyambut teko Rambojak melu. Iya. Dadi Pak Haji Bathok menika nun saya Pak Minto. Piye? Alhamdulillah Pak Haji Bathok menika kula pun kepanggih piyantune Godi Dhuwur Putih. Gedi dhuwur putih sapa to? Pak Haji Bathok. Kok piyaine ya sak Mas Minto ngono kuwi kok. Mau Kok gede dhuwur sapa? Pak Haji Bathok, Pak Haji Bathok ki piyaine ya sak Mas Minto ngeten niku. Pak Haji Safi mana? Lah nggih. Kok gede dhuwur putih sapa? Wonge ireng kaya ngono kok iso. Menengo to, ditanggapi dilem lho. Mbok ya sing wis jujur wae ngono. Iya. Ngono. Dadi syukuran penting. Iya. Dadi bengi iki kan mujudke syukur kita, Nggih Pak. Pak Minto. Wis pokoke alhamdulillah menika syukurane Pak Haji Bathok menika kula ora gumun. Syukuran lah kowe kudune ya syukuran. Aku niki bar syukuran. Alhamdulillah Alhamdulillah anakku saiki meneng Polsek Kandat. Oh diangkat polisi rono. Nyopet kecekel ndengi dadi Wong nyopet kecekele mbok nggih syukuran ki ya ngopo kok sing iso. anak bareng tapi anak nomor 2 sing wedok. Alhamdulillah. Sing wedok. Nggih. Alhamdulillah saiki wis aku yo ndek iki syukuran. Amin. Saiki dadi pegawai bank. Masya Allah. Bagian Bank Humas. BRI Pusat Wih ning lho. Surabaya. Bagian pengawas. Bagian asok benulan ki alhamdulillah. Kuwi jenenge nasabah mekar kok iso. Wong nasabah kok mbok unggul-unggul nih. Kok senengane kok gugah kremi mati. Lah iya. Berarti kulo sing Loh, ora lho, wancine rendeng tanggapan arang-arang kok ngomongke nasabah bank. Sing penting niku utang, Pak. Napa melih bar iki poso gitu. Awake dhewe iki bar iki poso ada sebagai seniman seniwati, iki to alhamdulillah iki iso tanggapan. Iki lho ulan ngarep tanggal 18 19 iki bar iki poso. Sak ulan iki seniman seniwati prei, Pak. Loh, Merongos kabeh. lah berarti ora duwe kreativitas. Mulane kula duwe rumus Pak Minto. Heeh. Piye carane ben poso iki seniman seniwati ora bakal kekurangan secara ekonomi. Nah ngono lho. Contone iki sinden-sinden contone. Dikasih resep. Tak resep. Ngono. Kula niku lek poso Pak Minto, Heeh. penghasilan saya itu justru malah ngono lho. Iki sedina ki 2,5 juta. Masya Allah. Poso kuwi Poso kuwi aku. omsetmu 2,5 juta. jualan apa kuwi? Loh, aku sore ya jam 3 sore kae. Nggih. Budal aku. Teng pundi? Mubeng golek takjil. Loh. Mubeng. Pokoke sing takjil tak gowo, tak gowo. Engko lek jam 5 sore tak dep ning arep omahku. Loh, mbok dum-dumke. Tak dol. Weh, keranjingan kuwi. Ngene iki kowe ora nggone pahala malah nambah-nambah dosa kowe. Lho, sing- Kudune ya malah weh-weh. Weh-weh apa kira-kira ndek apa-apa weh-weh gendeng jane iki. Kudune malah sedekah. Wong sedekah ora saya lempoh, ning sansaya bakoh. Wong sedayah kok sedayah. Wong sedekah niku ora Iki asine ganteng tapi Ora saya luka. saya kebak. Nah, kuwi dirungokke. Iki, Pak. Dadi wong ki aja sok duwe iman. Kowe nek duwe iman besok Gusti Allah meni rezeki kowe ya iman. Iman. Mula Pak Haji Imam Sapi iki ora iman ngono lho. Mula insyaallah lumintu rezekinipun Mas. Nah, kuwi. Ngono dicontoh to. Angger petuk wong sedekah ngono lho. Sedekah ki mari apa to? Ngangkat derajatmu besok. Ngono. Oh, Ngerti? Lho, kejaba ngangkat derajat wong sedekah ki mujudke tulak balak Nah, adoh sangka ngono. penyakit. Ngono lho. Dadi kowe sedekah, sing sedekah sapa ki? Bojoku, bojoku. Sampeyan ra sedekah? Enggak. Wah, berarti niki Mas. Sing sehat mung bojone. Berarti sok catetane sing kuwasa. Nek sing sedekah bojomu, wis sing nampa nikmat wahyune bojomu. Nggih. Sing nampa nikmat wahyune bojomu. Bojoku berarti apa Rabi karo Wahyu? Loh. Kok rabi karo wahyu piye to? Lah le Wahyu iki Loh. Sing sedekah sapa to? bojoku jadi budek ya jane iki. Lah. Lah sing sedekah bojomu berarti sing tok wahyu bojomu. Lah berarti kowe ndongakne bojoku Rabi karo Wahyu kowe. Kowe adikku lho, tak diatok dabu lho ya. Maksudnya ki wahyu kuwi besok sing entuk apa ya ning ngarani? Nugroho. Nah, Masih Wahyu. lho. Kok masih wahyu piye to ki? Nugroho. Anu bijan anu Mas, jan merdeka. Tegese iki sing wong sregep sedekah, Nah. kuwi pertama bakal kewahyon. Nah.
Cut entuk Nugroho. Nah, nek Nugroho ora ngerti liyane Nugroho napa, Mas? Ngerti ra liyane? Napa? Teko kae apa liyane? Mbok hubung-hubungne aku. Nugroho ora ngerti. Wah. Wahyu ora ngerti. Ha. Paling Hidayah. Nah, Mbake kuwi. lho, Mbake Wahyu karo Nugroho. Hidayah. bocah ki nek pekok nemen men iki. Kowe iki mbaya sing cerdas sithikne lho. Ndelekke dalang sing cerdas, syukuran putrane Pak Haji Imam Syafi'i diangkat dengan pemikiran yang cerdas. Hidayah, Wahyu, Nugroho kuwi padha karo pulung. Wis. Oh alah palike wis. Lho. Pulung. Palike kowe iki jan kowe iki piye to? Ora ngono, Mas Teki ora ngono. Ya kenyeh-kenyeh ora. Sik Mas. Aja dipaidungsake. Pancen lek tanggapan arang-arang ki kecerdasane ki ilang. Lho, Pancen aku ngono ki ya. layakno ndasmu dirubung laler terus. Lah wong kowe dijak omongan nangil, yai sakmene iki cerdas kabeh lho. Senajan to sepuh-sepuh ngene iki nyenengke. Lho. Delok wayang iki ora kok men delok wayang tok. Sing digoleki Mas yo sepuh iki piye? Ngene iki penyemangat hidup ngene iki. Nah, Ora ngerti kowe. Penyemangat hidup gundulmu. Piye? Iki ngono perjuangan hidup. Lah kok iso? Nek tak berjuang ora hidup dek. Lah wis sepuh kok mulane Ngomongi. didelok Bapak Haji Imam Syafi'i iki Nggih, Pak. yaine kepiye? Blobo. Nah, Blobo. Nyatane syukurane anake manten, syukurane anake dadi pejabat. nah, Nanggap wayang iki sing ora bakal lali sing darani pendidikan sing darani jabatan ora lali marang kabudayan Indonesia. sing tak karepe ngono kuwi. Bener. Mula sesuai kalih asmanipun. Bapak Haji Imam Syafi'i. Heeh. Imam wis ngarani pemimpin atau presiden rumah tangga. Syafi'i tiga suku kata. Saiki tegese apa? Sah kuwi tegese wis sah nek dadi wong tuwa ngangkat derajat anake. Mulane dipinterke kabeh. Pi. Safi itu fitrah. Sik to. Fitrah kuwi resik. Resik kuwi suci. Dadi wong tuwa sok nek wis saya tuwa nek iso saya resik. Mula titelitasnya Bapak Haji Imam Syafi'i. Itu ikhlas. Wong tuwa ki ora duwe pamrih. Ning ndi-ndinggon wong tuwa kuwi mesti ikhlas. Wong tuwa ngopeni anak lima ning anak lima urung mesti nek iso ngopeni wong tuwa Siji. Lho, Iki lho. istimewane ning kono ki wong tuwa ki. kuwi. Dadi sing diutus Gusti Allah wabil khusus ki ya malaikate anak ki ya wong tuwa kuwi. Ngono lho. Ngerti ra? Kowe mudeng ra? Deng, Pak. Nah, piye? Napa? Lho. Wong tuwa siji Iso- iso ngopeni anak lima. Lima. Ning anak lima rong karon bisa ngopeni wong Anak tuwa siji. Lha iku lho. Ya. Delon wong tuwa le sabar. Sik cilik mau ngompol ganti popok ya sabar jam 1 bengi tangi. Nggih to? Anake luwe jam 1 bengi sabar sik gelem dulang. Ha iya. Lho duwe wong tuwa. Terkadang ngono pake ngelak ya sik dimiki. Lho. Ya mending aku. Kok dimiki piye to? Lah sampean ki paling lha niki mboten iso, Pak. Wong bapake mati mon ditinggal ndelok campur Ora sari. mudeng kok kuwi pancen ya ora mudeng kok. Kon mudeng piye? Lah wong nyekari kliru lho, Pak. Nyekar tenggene sarian niku ora iso bekti, Pak. Kadung nangis niku mbasa ditangisi senes bapak. Lah. Niki lak ngeten, Pak. Ketok men lek ora tau jarah kubur Niki ning lak wong enten tuane. maisan. Niki enten maisan. Heeh. Niki nggih maisan. Kecape niki lak sing omahe Blitar kula nyusul ngrika. Heeh. Jam 12 bengi niki nyekar bapak. Kula ngetut nika mburi. Lah kok Roro niku nangis gugu. Aduh, Pak. Sepurane sing oke ya, Pak. Aku arep klitik ora iso nyambangi sarepmu, Pak. Lah kok no kula niku kaget Mas Mito. Heeh. Lah kok sing ditangisi kluthuk ki senes bapak. Lah sapa? Lah kok teng maesane tulisane Yayu ngono. Oh. Kula sadok to niki. Hei, bapak ning mburi iki lah ngono. Sing pekoki kowe kuwi. Ngapa? Pak yang kerja beras bengi. Kuwi ngono karaoke karo Yayu ning ngene iki lho. Iya, elek ngene iki to. Malah Pak. ndengi Iya. live, malah ndengi live TikTok barang niki. Mula ya kene ya nurun iki ya mergo pake sing kaya ngono kuwi. Boten guyon. Kowe lak wis tak omongi to, Guyon, Pak. Mas. Boten. Wong derajat pangkat kuwi sampiran. Iya. Mergo wong urip mung mampir. Hampir ngombe dadi. Nah, ngono lho. Nah, nggih mboten, Mas. Nggih. Wayang ki wayahe sembayang Iya. ringgit disaring lan Diangkit. diangkit. Didiwit krasa lara. Aja diwit liyane. Nek ra kepengin dilokke, Aja ngelokne liyane. mergo awake dhewe menungso. Menungso iki menungso saken dosa. Wong urip mung mampir. Ngombe dadi. Ngono lho lah. Ngono lak jelas gitu, Mas.
Tut Muri Handayani Jer Basuki. Mawa beyo. Wah kuwi aja sok alok bakale melok. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe tadi. Nah ngono lho. Nah, gamelan kuwi gawe amaling liyan Pak Minto. Tong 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 mejite sik kotong deng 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 mejite sik sedeng. Nek wis tong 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 kurang seru, aja ditinggal turu. Mergo wong urip mung mampir. Pelempoken. Boban nombene gedeng. Angel kok bisa omong angel. Mula ngene iki lho Mas, kula bersyukur. Sing penting, awake dhewe bengi iki didhawuhi menghibur. Menghibur. Piye carane menghibur ben iso mengedukasikan penonton. Mula digolekke kae Ibu Muthaharam kae. Bah, lagi malah ora iso bedakne iki ndi pager karo ndi. Kon dipager ndi sinden mangsamu. Dadi tetembangan. Lho ngene ben kepenak kok iso. Diawiti saka presiden sing endi? Sing sing gedhe iki. Nah, iki ana pundutan Mas diwaca dhisik. Geng dalu Pak Dalang kula Mbah Darno Tulungrejo kandhat nyuwun gending sesideman matur sembah nuwun. Peh dan Engko sing dilacani sing Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Geng dalu. Pak Minto kula nyuwun lagon kacu kuning kalian Rondo Banyuwangi. Menika Anu ngapunten Pak Surani Manggis. Pak Surani Manggis nyuwun pangapunten gending Rondo Banyuwangi dene saged dipun pinangkani, Pak. lah ngopo? Rodone slabine sik Mus, slabi. Wah iki gending pamundutan kok rumangsamu. Sabi. Jajal bet kene bet. Ya. Mas, anu Mas, santaan Mas. Tuk Ya. tuk ben ngadeg jajal. Ayo ngapa? Yo ngadeg kok, Nduk. Hop, tuk. Atas sono. Hei. Rene. Suwa Mas. Aduh. Tuk gendeng. Wah, iku dia lincah. Kowe iki dikodrakne kaya ngono kok iso. Lah ya ning awake sehat. Sing cilik-cilik iki lho. Kowe iki nyapet kok ya dadak milih sing gedhi ngopo? Sing gedhi kuwi angel biak-biakane. Heeh. Sing cilik-cilik iki lho penak dan dilukno pethuk ngono lho. Aku meng wis ya, Mas. Pupumu budi men. Pupu ndasmu kuwi. Kilengan. Kuwi lengen kok pupu ora. Kok iso? Ngajeni. Coba jajal kowe umpama awakmu dadi anake iki jajal iki mbokmu jajal. Sik to piye to? Kae jajal anakmu ibaratne. Oh, iki anakku. Iya anakmu mbok kon kuliah kaya ndek Mbak Putri. Oh, Iya. nggih. Ben sukses iki kepiye prosesnya kepiye ngono jajal. Oh, nggih. Anakmu tuturono kae. Le, samane sekolah kok panggah bolos ae to, Le. Sik tok mosok tuwek anake karo mboke. Tok maneh ngono lho, Mas. Tak omong ngene to. Bocah saiki ora iso didelok saka rupa, ora iso didelok saka umur. Sok kala umure enom raine tuwa. Sok kala raine tuwa umure enom. Ya, mosok raiku tuwek, Mas. Lho, sing tuwek iki raiku iki lho. Aku apa iki? Sampean anake. Izin ya, Pak. Anu ludrukan. Oh iya tung tak tok ngono jajal Mas. Ngono. Laras-laras. Anakku meng nang ndi ya parane? Oh, alah tuk mendino mek dolan mendem. Mbok sekolah ngono to, Le, panggah ora mendem yo medok. Wong kok jan. Dek sing ditiru ki lho sapa? Lah nggih, ditiru ki lho sapa? Ya apa sampean ku grundel dhewe ya apa? Saiki ndok ndi anakmu ndok ndi? Garo mau mbuh nang ndi kae, Mang? Lho, sampean iku minangka dadi ibuke. Lah apa gak iso nuturi anak situ? Gak kena dituturi. Lah ya apa sampean lek didik iku? Arek iku mbok. Biyen metengmu itu nyidam apa? Oh, bapake akeh iku, arek iku. Wah, bapake akeh. Oh, layakno anakmu jenenge Bram. Gawene Brame rame lho biyen. Iya, mbuh kuwi. Gak, saiki anakmu ndok ndi? Anakmu ndok ndi? Parane rono mau. Ayo diceluk. Dipanggil. Le! Anakku! Ya, Bos. Ngene. Gak ngajeni bapak. Nggih, Pak. Arek
saiki unggah-unggah gak duwe. Nggih, Pak. Tata krama gak duwe. Nggih, Pak. Hunyuk-hunyuk tutuk kono tutuk kene. Tutuk gendadot. Apa arek-arek? Kok niku hunyuk-hunyuk kok kono ya. Neh, Mas. Kon gak ngerti unggah-ungguh tata krama subasita sopan santun adat ketimuran. Arek saiki ditata rek. Gak yayan ngono iku. Tutuk kono tutuk kene. Tutuk gendadot. Aku malah gila. Oh, sik. Penak lho, Mas. Kono. Lah kok mboke diusuk-usukne. Ah, kon niku ya apa rek? Ayo, tutuk kono, sungkem ambek ibumu. Apunten. Ya apa niku? Kowe aja nggih tutuk getak dong. Ding aku. Yo alah. Ger. Kon niku dok endi? Kuliah, Mah. Ibu ki lho goleki tutuk kono tutuk kene. Oh, tutuk getak dong gak jotos ngene. Ora. Rasa nggih blangkon to nang ngono lho ben ketok enom Kuliah, Mah. Kuliah. Nggih, Mah. Heeh, muga-muga iso sukses kaya Mbak Putri ya. Iya, Mah. Mulane pancen aku ki ning ndi kuliah. Aku ki sembarang. Nah, Oh, kaya anak kuliahan ngono ya, Mas. anak kuliah napa malah kaya bang plecik ngono ya. Ge mancing, Mas. Iya, Pak. Boy, rene. Boy, Kok jenenge kirek. lho. Jeneng kuwi Boy Ireng. Dagelan Medion. Ayo rene. Kon niku ya apa rek? Gak mesakno ibumu ta? Iya, Pak. Ibumu direwangi kerjaan karo bengi, bengi karo awan. Golekno duit ning kanggo ngragati awakmu. Saiki ayah entuk kabar kon saiki gak tau mulih. Ndok ndi kon? Kuliah, Pak. Kuliah ta kuliah? Kuliah, Pak. Kuliah ta kuliah? Kuliah. Ayo. Ibumu teko. Kuliah lho, Bu. Tenan kuliah. Nggih. Wingi kuwi dosenmu kuwi goleki. Kon iku ndok endi? Kula kuliah, Bu. Kon Gak gak percaya. percaya. WA-ne ayah. Entuk chat saka dosenmu. Kon gak mlebu sekolah, malah kon ngentekno dhuwit jurusan, Betul, Pak. Kon aja ngapusi. Lambe gunane dingge omong sing apik, Nggih, Pak. Dingge ngomong sing temen. Nggih. Aja ngapusi wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wis rekoso. Sik kok gawe rekoso. Kurang apa aku dadi bapakmu? Mulane, Pak, pancen kula anu Ajining diri saka latile, Nggih. ajining raga saka busana. Nggih, kula. Kon gak iso jaga wong tuwa. Nggih. Sok dadi apa kon, lara, Pak, lara, Pak. Sawangen ibumu Nah, nggih, Ibu menika mikir kon nganti kenes awake sakmono gedene. ngelesok lemu. Kok aja guyu-guyu kon. Lara lho, Pak. Saiki iki Pak. duwite mbok delene iki. Kuliah, Pak. Kuliah, Aja mbok delene iki. kuliah Pak. Duwite mbok delene iki. Aja ngapus. Aja ngapusi. Mbok aja. Kuliah, Kok Pak. ada apa? Mbok apa? Bapak apa? Aja kaya ngono. Anu, ganti aku izin anu Pak minta. Heeh. Aku tak dadi bapake kula. Ya apa iki? Kowe anake kowe. Lah kok pengen dadi pake? Anak tutuke biasa kowe. Aku dadi bapake aku. Anu nyilih sing tak tos. Pak Bomo. Kula bapake kula. Sini. Ayo. Dung. Yalah. Kok ngene manto nasibku. Mbak. Yudi sing teko, Mbak. Ya layut. Oh, Layut. Bapakmu layut. apa, Mbak? Bapakmu bendino kuwi ngomong medok. Astagfirullahaladzim. Mbokmu ki ndak tau diuli layut. Astagfirullahaladzim. Alah, setuna lho. Aku wis Simbok. suwi ora dipangkringi layut. Layut. Mbak, astagfirullahaladzim. Tak kira bapak mbiyen ngongkon aku mondok
akhlakul karimahe bapak ya apik. Alah alah. Saiki aku bapak kirang bapakmu ki. Mbok sabar, Mbok sabar. Sabar, Mbok sabar. Wit, Ditare ganti. kowe lek omong ora tau dipangkring iki usul ning aku. Yo, Aja nelongso, Mbok. iya le. Wong mulya kuwi mesti diwiwiti saka rekoso. Iya, Isone bener. mulya mergo rekoso. Wong sing Iya. gelem rekoso mesti bakale mulya. Nah, Amin. Simbok saiki dilara-lara. Heeh. Aja simbok sing ngadepi, aku sing ngadepi, Mbok. Iya, adep ana le. Bapak kudu tak wehi kultum sing paling apik. Iya, ceramah ana Nek bapak. bapak nganti gak tak wehi kultum, ndak tak tausiahi, engko Iya. tak tahlilane, Mbok. Aja. Aja sik. Bapak ngendi, Mbok? Ning kono mau nguli Yuli. Ganti. Wah, ngene iki to, Mbok. Ngene iki. Cacane bapak ngene iki, Mbok. Iya, Masyaallah. kaya ngono kuwi. Masyaallah. Yen aku nyawang bapak ngene iki, Mbok. Isin aku mbiyen mondok, Mbok. Aku ya isin. Tak kira bapak kuwi iso ngandani anake, iso kanggo contoh anake. Wawahan ora ceblado saka wite, Kulo nafsi dae kotul maut, wong sing kedunungan napas besok bakal kajemput maut, bakal mati. Kalungan sarung ra gawe songkok iki, Kalungan sarung ra gawe songkok ngisi iki, Masa bapak dikamplengi ngene. Anake kon mondok, bapake malah jiki, Yo, Loh, sampe gak ngerti, Pak. kowe anakku lho. Sampeyan biyen ngomong, "Le, Mosok pake mbok kamplengi ngene. Dereng, Malah kaya kirek. sampeyan biyen mondokne aku Heeh. entuk pirasat apa, Pak? Aku pengen minter anak kok, Le. Saiki aku mbok kon mandakne. Mbok kon mondokne. Saiki wis mondok. Pondokne, Pak. Ya apa? Kok malah guyon sampeyan. Aja yayan, Pak. Ibu mesakne. Ibu lho gawe jilbab. Aku kon congkokan. Lah kok sarungan ora sokokan. Rumah kamu. Aja ngono, Pak. Aku ora ati, Pak. Aku ora ati. Mbok kon mondok. Kene ijol lagi, ijol ya. Piye ta ki? Ijol, Jol. Kapon neh. Aku tak dadi mboke ya. Dadi apa? Lha aku sapa? Barang. Eh? Sakarmu. Kowe ada digermo karepmu apa? Ye, nesu ye. Aku dadi mboke, aku dadi mboke. ora oleh marah lho. Lah, gel lu kamplenge, Pak. Hah? Dikampleng aku. Dadi mboke kono, dadi mboke. Mboke aku. Dadi mboke karepmu ngono. Loh, kowe rono sik. Sambato ning kono lho, kok iso. Sambat sik ning kono kok iso. Ngono, jajali. Sambat sik. Nah, kowe sarung lak kena to. Awune ning masor iki. Ngono kuwi lho didelok. Jan. Malah kaya bakul warung kopi semampir kae lho. Wis Jan. Walah anakku suwi kok ora mule-mule. Suarane sing terakhir kok gedhi. Cilik wae kok mule. Suwi ra ketemu anak-anakku ning endi to anakku iki. Awakmu cara tenan. Gawe iki terus klambimu dasteran, semi, terus mbok jaketi lepis kaya busri. Wis persis. Mesti gundulmu. Ayo. Neng ndi to anak-anakku loro-loro ning lanang wedok neng ndi to ya kok ora mule. Nek. Iya, Pak. Ya apa, Pak? Iso gak iso dina iki ibu ayo digawa ning bali desa. Loh. Lah ngapa, Pak? Sampeyan gak krungu kondang ibu ta? Enggak. Bapak lagi mati 3 dina wis ditinggal demenan ambek wong liya. Loh, tenanan no? Loh iki ngene, loh ngono. Kok loh iki ngene? Oh, kleru. Ha iku lah ya mak piyok ngono lah ya. Susah. Iya, kleru, Mas. Ayo. Loh, kaya ngono kuwi. Iya, Jebule Ibu. sampean wong wedok, ayo ibumu kandhanono. Oh, Jadi jebule bumane muce Mas. kaya ngono kuwi. Kaya ngono. Kelakuane Ibu ning jaba. Kaya ngono kuwi. Bok. Heh? Anu sing awit nang dibarne iki. Lah ngopo? Guluku bosok nanti ya. Lah wong kowe ya angel kok dikandani kok. Dadi ngene lho. Dadi patuladan ki sing apik ki Mas. Heeh. Enten iki ben ngerti kehidupan dalam berumah tangga bermasyarakat itu seperti apa.
iki lho. Ngono lho. Sarunge cah enom. Nah. Kowe ngawur. Ndi kuwi mau sing duwe aku ndi? Iki sarung iki. Sing duwe sarung ndi? Kuwi lho. Yo kekno kono. Gawe tok ki nyambut gawe rawe royalti. Ah ya. Diselingi, Mas. Sik, Pak. Perkembangan. Nah. Kaya ngapa? Sik, Pak, duduk. Iya no, dingge kerja e. Ngono kuwi tanpa kuwi menunjang dekor ya apa ya nutut basa Pak. 50 topi. 50 topi. Sene to? Sik. Topi sapa iki? Di. Ya. Masalah. Nah kuwi. Sik, Mas. Napa? Kurang siji. Pripun? Sampeyan iki mu sakjroning ngenekake drama iki kan ana iringan. Loh, pinjam properti kula sewani, Pak. Nggih, Pak. Wong nggih nyambut gawe kok. Ya gone nabuh, ora ketang 100 tinggali. Loh, lah kuwi nggo tabuh. Nah, sewan tabuh. Tabuh iki. Sik go tabuh iki. Nah, tas. Kowe iki yo nyewa tas barang nyapo kowe iki. Kowe kanca lho, Bos. Biyen jaman nom kanca ngene lho kowe. Iya, Bos, iya, Bos. Iya, Bos. Anu 50 Mas. Ya, krek gembos ya gedeng. Ha. Sik. Mik. Go mik ora sampean. Boten. Iki wae pas betul-betul. 100. 100 mik. Mik 100. Anu cicilan 50 sing 50 ku. Ini mik. Ning menu mixer kae kene. Masalah. Anu tanggapan bengi iki ngedeni wong. Iki nek cara dagelan liyane dhewe bosok tenan. Wis tenan ngomong. Yo, ngadeg sinden telu. Mbak Mita, Mbak Kiki karo Mbak Widya. Nah. Mbak Kiki karo Mbak Widya. Loh, Mbak Widya melu neh iki. Oh, rombongan anyar ning lawas. Melu neh lho. Oh, lah kok manten anyar. Iya. Kowe ngerti to nek lawas ki apa nek anyar apa? Lek lawas ki salam. Nek anyar Yo diem. Sik tegese. Lek lawas ki salam. Dadi kental. Nah. Tapi lek anyar ku yo diem encer. Ngoten lho, Bos. Tegese encer rezekine gitu lho. Iya. Ngerti kan, Dok? Sepati Mbak Mita, Mbak Diah, Mbak sapa iki? Mbak Widya. Yuk, kaya ngapa? Sudah tanggapan kita lali harus dijene. Karo Mbak Kiki, papat pisan. Ditekoni dhisik. kowe pilih endi bocah papat padha ayu kabeh. Ayo. Aku pilih Kiki mergo bocah yo gemati. Kowe milih jenenge Kiki bocahe ayu tur merak ati. Ya. Yo pancen Mbak Kiki itu memang jantung hati. Asik. Nanging sing siji iki jenengmu sapa to, Dok? Yen ditakoni jenenge Mita. Memang sinden Mita, ini sinden dambaan saya. Iya. Apa kamu bangga bisa duduk selalu berdua? Kalau nikah dengan saya yakin keluarga akan bahagia. Ayah, alhamdulillah. Ya, kene siapa ki jenenge iki? Sinden baru. Sinden baru. Kalau yang satu ini kalau dilihat badannya kuru. Guru. Iki piye iki? Kuru ayo. Memang badannya kuru, ini memang dambaanku. Iya. Ini dengan kamu insya Allah bisa menyatu. Bisa menyatu saben bengi kita terus turu.
Bubuk. Bahaya iki. Ya tidur lah, tidur. Yen sing siji iki. Pemripatmu gila kaya kucing. Ya iso ra. Yen sing siji iki rada gedhi ya rada semok. Semok. Mok. Kok angul iki. Oh sak temune. Aku yo mikir ya. Gajah. Ora semok padha semoke ning rada serupa tak sama. Nanging yang siji iki bokonge semok tur rada nyedit. Gantine. Senajan bocahe ayu tak delok cah iki ora medit. Najan ora medit yen disawang ya rada irit. Rada irit. Nanging bocah iki ketoke kendel tapi wedi karo demit. Apik lho awakmu wis apik. Iki mau Widya, kayak Kiki. Undia, Nadia, Widya, Nadia, terus iki Mita, terus iki Kiki lah. Iki anu Mas Minto. Dadi ngono. Ora sambok eloke. Lali janjine. Yo, kaya ngapa? Dados. Yuk. Tublak tak. Wah. Bas. Sampean ki komposisi gerakan ditata to. Mas Minto itu selalu mengatakan to. Nek wis kendang muni gamelan bareng serentak. Glok dingdak enteng tak enteng. Ngalek, tak warai. Jangan ngalek. Jajal, ngono. Aku. Ya. Jajal piye? Kowe ngarep pemberi? Aku ngarep. Terus, ayo. Ya. Ayo jajal. Mubeng rene lho. Oh mubeng to. Lah ngono jajali. Ayo. Kok ngono. Oke ya. Sik. Kok kene. Oke. Sinjane kon. Kene. Sing ngarep sapa kene? Rene. Sing ngarep awak. Wis ora tanggapan kabeh dikopok iki. Kene lho. Rene kabeh. Kene. Kiki ngarep. Jogete ngono kuwi, Mas. Nggih, Pak. Tadi Joget apa iku? menika joget bebek arep ngendok ngoten niku. Duk, Napa, Pak? mentok dobel. Minum tabel. Asik. Sik, bareng. Ji, ro, lu, yo. Putar. Hop. Bokonge Kiki hebat. Apa, Pak? Bokonge Kiki ngene. Pak, kita sapi pokoknya bojoku, Pak. Kita. Alah bokonge bojomu koreng tok ngono. Oh, berarti kau delok. Pas adus didasteri transparan. Heeh. Kowe tok, Pak Bah. Koreng tok. Koreng tok. Ngono kok yo doyan lho. Enak ya, Pak. Ayo, ya. Yo. Dadi, Yo. kaya ngapa? Lali janjine. Ayo, kayak mau. Saya dadak yo. Dadak bangku. Kiwonen. Kalau malam ini susu. Ayo, dadak. Kiwonen. Sik. Piye to, Mas? Ya ampun. Pak Minto nyapet wis iki. Sopo sing ra demen roh bokong kaya ngono. Layakno dalang ki ra duwe bengkok. Sapa mau ra ndek bengkok? Ah, kono lurah bilangane taun ra duwe bengkok. Sing ngomong ra ndek bengkok sapa? Jenengan. Bengkokku ki sitoki. Yo, bengkok sitok. Bengkok sitok iki kena udan saya mun dibeber kok. Kono. Jadi rada nduk Dik. Nah, rada mendak. Rada mendak. Dijak sik mendak ngerti terus mendak menurut. Nah, ya ngono lho kuwi penak-penake ngono kuwi. Masa penak? Ya. Ayo ya. Tak saka. Tak saka. Kalau malam ini susu perawan. Tak saka. Susu random. Rasanya Ki aja diuner iki. Iya.
Ya. Ya. Sembah nuwun terima kasih tembang lali janjine sampun katur. Kula niku ibaratnya dadi dalu menika dadi maklar, Pak. Heeh. Dadi kula iki aksal mandat saking Kakung Windu. Dibablaske tembangnya nggih, Mas? Siap, siap. Ya, satu tembang. Kudu dibablasne, Pak. Iya. Menika seokeh niki. Mane. Gorengane dhewe. Meet in Sekar Gadung. Nggih. Wah, cocok. Tembange sing ngaturke Mas Gembos karo Mbak Lilis Karnali. Anu nyun pangapunten Pak Minto. Heeh. Sadèrèngipun tembang menika dipun lajengaken menika nyun sewu izin sekedap nyun pangapunten. Wonten kupat luar sekedap. Wah, Oh, nggih, iya, nggih. iya, ah. iya. Nggih, Ahli aku. monggo Monggo. lanipun Bapak Haji katur Imam minggah Sapi. dateng Sasono. Kasuwun tindak wonten Katuran ing Bu Hajah. Pawian Agung kalian baca monggo. Tutuk. Serempet Mas, serempet Mas. Pak Haji, Pak Haji. Monggo Bu. Monggo Mas, monggo Mas. Mas Ari. Monggo. Alhamdulillah. Siap Mas Minto nggih. Nggih. Pancen keluarga besar. Monggo. Monggo Bu. Monggo. Monggo. Lho, oh senes dan iki. Oh tak kira. Wong delok ora mbok unggah niki. Tak kira wong delok lah melu ning burine aja. Nggih. Nyun pangapunten nggih Pak Minto nggih sekedap nggih Nggih. Pak Minto nggih. Menika Monggo. nggih Bapak Haji badhe nglari ujar ing dalu menika. Nggih. Ujaripun menapa anu Pak Haji? Gegayuhan ingkang sampun dipun asta rumiyin. Monggo. Niatipun anu kula gadah Ujar. ujar tau uni Nggih. menawi anak kula lanang sudah nikah Amin. kula gantung gong alias nangkap wayang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi luar Kedap, tempat kedap. luar itu minangka sarana. Nggih, monggo Bapak. Kula kinten sakmonten. Ngoten Matur nggih. nuwun. Panuwun Pak Haji, mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan kasembatan panjang kahipun ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala sineksenan dalu menika panjenengan ngluwari ujar. Ngoten. nggih. Mugi sak sampunipun rinuwaran Nggih. mboten wonten danyang nagih utang wali nagih janji. Dipun asta Pak Haji, Pak Imam. Iki. Menika mangke kedap-kedap. Mas Minto ingkang langkung sepuh Mas, Nggih, panjenengan yo, Mas. Anu. Doa Mas. Mo, Romo Minto monggo. Ingkang baku pangajapipun Pak Haji Imam Sapi dalu menika sampun kasembatan luaripun. Nggih. Nggih. Nyuwun tulung dipun sekseni ingkang sami rawuh sarana kupat luar menika mugi kemawon menapa ingkang dados niat hajatipun anggenipun nadar saged luar dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Matur Pak Haji. Nggih, sembah nuwun Bapak Haji. Matur nuwun, Nggih. matur nuwun, matur nuwun. Anu menika ingkang temanten ninggal menika nggih. Pak Haji nggih. Terima kasih. Pak Haji menika ingkang jawaban ingkang putra menika Pak Haji nggih. Oh, amin amin. Mugi-mugi tetep. Ya, Nduk, Lis, kaya ngapa? Ngadeka karo Mas Gembos. Yuk. Lagu gorengan anyar judule Mongkrang Mangkring. Wonten nggih. Wah, wonten. Ingkang repto Ah, Mas Minto. nggih. Niki tanpa musik gamelan mawon riyin ya, kaya ngapa? Yuk, kaya ngapa? Mongkrang Mangkring dados. Cik. Mas Gembos, Piye wong ayu? sing nyambut gawe.
mentang-mentang tak rasa ilang wong lanang. Piye no? Jarum tek ati. Iya wong ayu. Aku nasu pisik awang gawemu. Dadi wong lanang kowe bayar rumangsa. Piye carane nyukupi kula warga? Mengko dhisik kowe aja krewet wae. Piye to, Mas? Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senengmu duit. Tanpa duit lambemu kena dikuntit. Saben-saben Yo. Eman bu sayang kowe eling. Njur kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pakne, nek ngono yen ana duit tak lari. Mbok ning piye karepmu? Saben dina kok mung ngajak padu. Hasil gede kowe jo mentang-mentang tak rasa irang aja jiwa. Piye wong ayu? Iya, iya, iya. Yo ye. Mengko dhisik kowe aja cerewet wae. Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senenge duit. Tanpa duit lambemu kena dikuntit. Yo. Bas. Kuwi apa bener? Lek wanci turu kuwi ndak diwehi nesu ki apa bener? Nesu. Sebabe sikil tak gawe ndas, ndas tak gawe sikil. Lah wong kowe mung ngrumbrak-rumbruk apa-apa kok nyepaki kok sikil nggo ndas. Maksudku kuwi wis dadi bojoku. Kudu apa sing tak jaluk kudu manut. Lah tapi kowe iki gur mongkrang-mangkreng lho Mas, kok penak men dadi wong lanang kok arek gur mongkrang-mangkreng. Kuwi wis kewajibanmu. Lah tapi gula rumangsamu ora tuku, kopi ora tuku. Geger. Piye Mas? Mangkring ra tau nggawe duitnya. Lah. Ngene iki lho, sawangan. Sawangan.
ana duit. Ah, Mongkrang-mangkrang ora apa-apa, ora ana duit kok mongkrang-mangkrang ya ora sudi aku. Iki ngisin di sini. Ngisin Kurang, sini kurang, ya kurang, Mas, kurang, kurang kurang. Mas iki. Eh? Skincare dereng lho Mas. Lah, aku ngene Ya iki. toh, skincare dereng. Terus body lotion ya dereng. Body lotionnya, body lotionnya, body lotion, body lotion ya. Ngono lho Mas. aku wong lanang. Aku wong lanang ora kurang mergo, ora kurang cara. Kuwi ijo. Iki lho abang Sing tak boyo. tekok tak urus. Iya. Kowe iki ora nyambut gawe kok ndek duit kuwi lek mu nyolong nandi. Lho, Lek mu ndekol nandi. Kowe mesti bal ngedol TV kowe. Ajake kok lho, ora ngedol TV bolo. Apa? Lho, Sing betul apa? BPKB. Omongno gembos iki kon ndang ngetum iku kroro ilang. Nah, Penyakit ndang didum. Nah, ngono. sik to Mas. Nyapa? Tak urus kuwi duit kok ngendi kok oleh atusan-atusan oke nekmu ndongel nandi. Oh, kok dengel piye to? Lah. Bolo ki lek akeh no. Bolo ki lek akeh kanca akeh ki rejeki panggah ngalir. Nah tapi kan kuwi Ini njaluk kok ora Mas Didik. iso. Halo, Bos. Ilingno. Dawa. Kon ndang ngedum iku iso mlebu ning simpenan iki lho. Kowe kowe tatok nguyuh bablas mulih. Nah. Sik tak tekon, kowe Nggih. pengen mangkring ping pira? Sewengi pengen ping pira? Lho, sak sehate awakku. Ping telu? Ping Kene telu. telu ya ping telu. Iya kene Ji. Siji, Oh. loro, telu. Seminggu njaluk ping pira? Sing seminggu aku njaluk kudu ping 7. Ping pitu ya pitu kene gorene. Itu. Penak men. Siji, loro, telu, papat, lima. Aku iki mbok pangkring ping 4. Aku mangkring awakmu dek iki. Wah, ya tilis lho ya. Lah kuwi minangka isih seminggu lho. Iya. Lah lek setahun bayangno arep mangkring ping pira tak takon. Alah. Kowe eruh ngunut Ya. 200 ki sabire lho, no. Kene tak gawa kabeh wis mangkring kok. Sapa sing gelem diangkring Mas Gembes? Gelem? Lah wis dikeki lho, wis dikeki iki lho. Oh, Mbak Punjung. Nduk, sesuk-esuk tagihan mekar. Wong lanang tanggung jawabe kudu jalukan sesuk tagihan mekar. Eman. Iya. Iya. Eman, takekno sik. Eman iki maksudnya tak wene rono lho, eman men lho. Lah kene ra tau oleh kok. Lha lek wis disalekono ra wani njupuk lho Mas nek nyenggol gandule piye? Nyo jipun. Gak sudi. Lho gauri lho iki menang kok. Nek kembange kok konane. Ayo, lek wani sibukan. Ayo larase. Eman bu sayang, kowe kudu eling. Yor kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pakne sarene aku mau ya wis mbok wene blanja. Iya. Ya Pakne. Heeh. Ana duit tak Hey, ho! Wes. Lakune Mas Gembos saya enteng. Enteng lho nek iki lho. Sampai ceblok ya berat. Aja sampai ceblok. Nek Widya ya bablas iki. Iya. Gembos iki ngerti tanggapan terakhir ya bengi kita. Besok sore. Sesuk ning Malang. Kita jatah. Wis entek Dek. Besok saya enak. Besok Malang. Loro. Disawang Ya. ngono. Dibablaske Mas Didik tembange pundutan saka Bapak Imam Sapi. Bapak Naryo. Oh, ngoten. Ngersake lungiting asmara. Nggih. Ah, Mbak Luki Oh, nderek. karo Mbak Punjung. Nah, kaya apa? Yuk diaturke, Co. Musisi. Dados. Sekar Gadung Indonesia. Ngatur. Bapak Maman ingkang saking Batu. Hospino. Juragan minyak. Selamat malam. Hey.
Sembah nuwun. Muga-muga barokah sedaya nggih. Nggih. Mas Gatot makasih. Ya Mas Gatot ki piyayine ya piyayi sing loyal, sing blobo. Open Iji. karo sedulur karo kanca. Insyaallah sedaya menika gumantung saking niat lan kajatipun. Nggih. Nek wis niate apik insyaallah piwalese nggih bakal apik. Amin amin amin. Tekone menika dum-dum duit insyaallah sok uripe mesti dipenakne karo duit. Ngono. Menika wonten pundutan Nggih. Mas Didik saking Mas Tulkiem, Siap, siap. Mas Gawer. Oh, niku. Pundutanipun Nirmala, Nir- jangan tunggu lama-lama, bajing loncat, ugi tembang bojo loro. Nggih pun derek jenengan Mas. Menika ugi saking panjenenganipun Bapak grup guyub rukun Desa Pule. Menika nyuwun tembang Blitar Banyuwangi. Menika saking Bapak RT 01 RW 04 Dusun Pule Selatan. Siap. Nyuwun gending cewek gaul karo kacu-kacu saking Pak Bejo. Nggih, pun derek jenengan ingkang wigati, pokoke rigitaning dalu menika mugi-mugi saged dados wayangan ingkang menghibur sedaya warga masyarakat saya. Nggih. Loh, Mas Minto itu penake ngene. Dagelan diparingi nggen, lagu paringi nggen, lakon ya tetep paringi nggen. Ah. Apa meneh sedaya maneh iki ulane poso. Nggih. Bar iki ya poso. Ya. Dadi muga-muga wae kabeh ya kadang-kadang hiburan ya kadang-kadang Amin, ibadah. amin. Nggih. amin. Menika teksih wonten saking Mbah Lurah Codot. Nggih nggih. Wilujeng dalu ki minta menika dalam saking tlatah Grobogan, Kecamatan Ngaringan, desanipun Bandung Sari. Kula Mbah Lurah Jailani, bapakipun Lurah Codot. Wah, Jawa Tengah. Dalam menika dalam nderek wungon lan panjenengan ugi pinaringan kesehatan panjenengan, mugi pinaringan kesehatan. Amin amin amin. Nah, amin. Mas Didik, Oh. panjenengan duet kalih Mbak Oke. Sulis Eva. Siap, siap. Nah, coba. Loh, kula nek ki malam mboten saged lho, Pak. Mboten monggo sanesipun. Siap, siap, siap. Nduk, Sulis ngateko, Mak, kancanono Mas Jog Didik, Mas Jog Duduk. Kanca-kanca Sekar Gadung berpacu dalam melodi. Perawan Kalimantan. Oke, siap. Wis kene. Ya. Nggih. Ya. Iki tak spesial ki karo dulurku lanang kuwi. Ah. Jan ayem gumbas. Ya semoga-moga barokai. Bar iki Mas Gatot iki paham lho. Bar iki poso sing mati prei disangoni. Mas nek poso jenengan punten dalem. Nggih. Ndang dolan ning niku nggih jujuk. Kuwi mau yo paring dawuh, Mas. Nggih, nggih. Kiai Parungsari sesuk sik nderekke ning Malang. Oh, teng Malang. Sumber asli sumber Manjing Amin Wetan. amin. Nggih nggih amin wis. Wis tunggu dinunga nggih Pak nggih. Nggih. Tembange? Tembangnya? Kula damuke tembang sing kepenak men Pak. Napa? Perawan Kalimantan mawon. Perawan. Nduk. Kowe perawan Kalimantan apa do? Hah? Perawan Kalimantan. Jauh ya. Boleh? Yuk, sikat. Sekar Gedung Indonesia. Tetep. Perawan Kalimantan, Mbak. Ragondo gondo ragondo gondo Rakondo kondo. Sembah nuwun. Lis makasih ya Lis. iya Pokoknya akhirnya lagu ini terakhir kudu rak. Aku ki iso anu kok melihat situasi kok. Nah, Oh no. situasi dan kondisi. Jane ya kisinan jane. Iya. Wah Mas Minto ki lunak kok. Penak. Hah? Lunak. Lunak niku kepenak ngoten lho, ora kok Oh. Tak atos. kaya daging berarti presto. Ora atos Ah, banget. Mas, sing- ginaken wedal nggih. Mergo niki lak jeneng campur sari ini lak wah luar biasa. Iki gandeng wonten dalam Bapak Haji, Nggih. tembang yang bernapas Religi. agamis Nggih, religi. dadi awake dhewe iku ora sinau makrifate tok ning syariate Syariate ya disinaoni. digunakake. Nah, ngoten nggih, Ya. nggih, siap. siap. Dibawani Nggih. sangka piantun kakung Mas Linggar. Linggar Oh, siap, siap. Kepeling. Linggar, Gini. Coba. Linggar, linggar. Linggar. Makanya bar Mas Linggar langsung engkau urut langsung Mas Yudi. Monggo Mas Iya. Linggar. Mas Wasih Terakhir todi. terakhir Mas Do, Mas Do, Mas Do. Linggar, wasih todi. Linggar, linggar. Kaya Mas Darwanji. Rukun Islam. Sik, kalusen. Anu mikir Sing pas ngerodok ngono. gagah Nah, sithik. nah. Rukun Islam. Ora Ya. iso jiplak Sing rodok bantas sithik. Anu, Gar. Rukun Islam kang limo puniki
jan kaya Mas Giarto. katindak nomring para sesama Jan kaya Giarto. Nggih. Giarto. Yen kula krungane kok iki kaya taslim. aja nganti ditinggalne Kaya Mas Waluyo. Mboten sakem rungsul kok Mas Anggar. Santai wae, santai wae coba. Kalih ngentekke jam lho, Dek. Tapi lah Mboten sak kesusu santen kita Mas Dito. santai wae. Kaya kesusu diuber sapa. rukune sampuniku Kira-kira pas rukun Islam puniku iki soalnya kayak Mas Min Boy, Mas Min Boy. sahatate Sahadate. Coba sahadate. Maksudnya Mas Mintoki rada luk Nah. kaya no. Nggih to Mas? Heeh. Sahate ngono ya Sah. Suaramu kayak Pak Jagon iki. Aku nek kemokon nirokke sapa oke ae. Ayo. Jahat kon enek. Sek. Gandeng awakmu ra iso nirone nyo 50. Zakat, no. Pokoke anggere iso ora pokoke aja nganti bener kudu kleru. Kleru bayaran. Pak Ya. Wedok iki malah kleru malah bayaran. Sahadate. Terus ke. Kang Angka. kangangka siji Anu, Pak Minto izin Pak Minto nggih. Hmm. Gantian nanti kula iki ben ora mesake lingkar. Ganti sebelah Kang anu duluan lagi. Pak Sedot. Bawa kontenan. Kang Angka loro salat. Oh, iku Mas apik. Sedot. kang angka loro salat Oke. Anu Iso. ganti. Pak Sedot. Ganti. Mas Yudi. Angkat dulu. Kak. Iki urut iki. Urut, Pancen urut. kudu diratani. Iki digo tambah kangen sok ben iki dulu kasih adik iki spray poso kaya. Gue tambah kangen. Justru salah 50. Malah salah saya kan. Salah saya minggu di. Ayo, Pak Anu Mas Yudi. Ya, wong Kak. iki enek bose ning kene ngono. Kalau Yudi kae. Mas Yudi. Kowe kudu iki tambah kangen. Loh, Kak Mas Yudi. Jenengan. Iso. Ora iso mbok peksa, wis ben ngono penting bayaran. Suara putri. Bawa. Gawan sangka omah. Sinten, Bos? Busri. Busri. Ah. Ya kene. Yo. Bu. Jenengan nganti bener. Tambono tekku. Busri. Satu sik kene. Loh, Gampang. kula nyapet to. Kula niku lek kalih jenengane panggah kula wae, Busri. Mau, enggak. Nah. Boleh kan jenengan niku Pak Minto anu kok tambah 1 second lho Pak Minto. Kang angka loro salat. Terus Dene kang telu. mikir dipepetke. Ngene iki kok mulih ya. Mulih ngono ngene. Sare bebarengan ya. Iya. Suaramu sik enak lho, Bu. Terus Sesuk aja ngono. Bar ngono sesuk mesti mangkring. layakno dek ngisu aku ndayo ning kono, aku wis keramas. Kok gayane. Mikir dipepetke. Kaya mik. Ramadan nindakno poso. Bagus. Kapapajakat ping 5 ibadah haji. Wah, tenan sesuk tekan omah tak keloni pokoke. Aku melu, Pak. Hah? Melu. Oleh. 100. Lho nek dipun
Dit kurang nek. Apa sik kurang jane iki? Mboten kurang, Pak. Niki to, Pak. Terus aja tutuk nenek tole radet isin-isin. Rukun Islam sampurna. Kon, gangsar Bu, gangsar. Ya. Ibuke wis iso nembang kok nganti anake ra iso nembang. Biyen yo sindian lho, saiki to dadi ketua muslimat. Alah ketua muslimat. Majelis Kidung Sekar Gadung. Nah. Arep niki to Manggala.